cicilane. Anteng wae lho, nek pas langgam iki alon wae. Lah iki ketut kaya kendangane. Lah iya iki mau kok kaya alamat bos katon tejane. Nah, nek ngene iki ngopo iki? Aku kan sing nembang. Dan ya tetap kudu joget. Lah iki tanganku wis ketuwil kok. Anu ketuwil ketuwil. Gerak sih kini barang ini gerak. Piye le gerak? Ya mendak, rada mendak ini kini mau itu. Mendak ini mingkop. Mingkop. Mendak kok. Aku nih begakan ya, gue ayo kacau kok. Tapi mingkop. Mele. Kalah tekan ibu nih, bapak kan juga tahu rada. Ibu, mulanya gue kira desain, nono ibu bareng kok ngawur le joget. Nes ngene kiki nekat. Oh, mana tahu? Weh, Mas Gading mau tak kandani. Weh, leh, deg-degan ora. Oh, om. Pokoknya waktu ini sekedep-debok ini nekat. Oh. Nes bacot pentas kudu nekat. Bu dadi ini kepiye. Ayo toh. Nggih, Pak Guru. Nggak tahu, Ger. Itu ora sih. Aku rotok. Downloadnya mau wis dadi rong ini download. Wis rampung. Wis wah. Wis. Piro. Sik, tak tilik aneh. Nah, wah digenake. Di mau hilang wis dihapus. Aku tulisannya SPBU bokong malahan. Aku ganti iki wis ora download meneh. SPBU. Heeh. Oh. Bokong. Eh. Lah kok SPBU ku bokong. Bok apa? Bapak mi mau. Bok. Bok apa bokong? Oh, boko SPBU. Oh, kupinge. Pikiranmu sih lang kono mesti. Ora, yo mikirmu kuwi tim sumpah. Kupingnya yang dengkul. Oh, bener mas. Aku ini ada curak-curak ini ki biye. Ini. Ini ki. Ya waku. Nggak usah aduh kan datang sama dayo. Gayeng ya, seneng aku. Pacaan nisarwo asri. Oh,
matur semua. Iya, matur. Sami-sami. Mantap, sami-sami, piye. Matur nuwun Mas Gading. Nggih, sami-sami. Nggih, niki wong tua pun menggeh-menggeh. Nggih. Napa ajeng tanduk? Wah, ten. Lah niku nek kon tanduk le gage. Oh, kula kepisan cukup. Duwite ya tanduk. Lah iki. Iki kok maksudnya apa iki? Aku curiga lho kata-kata ngene iki. Mau kae lho, downloade tambah. Wah, alhamdulillah. Jos, pun nggih. Nggih. Kula bali ten demung mulih. Oh, nggih. Iki nek mboten kula kacau mengke. Oh, nggih. Saiki Ibunda. Ibunda Agnes Widyasmara. Saya aturkan jumenang ke atas meja. Anu, iki apa jenenge panggung kok meja? Wah, mbok ora nranyak to karo mbok dhewe lho, eh. Paham ora? Oh, ayo ketrucut tok. Mangga. Duruk. Duruk. Ampun napa nggih mewujudkan cita-cita salah satu cita-cita almarhum anak lanang mayang. Mayang dhewe perdana ya Mas Gading. Oh, iki kabeh berkat warga laras. Nggih, matur nuwun Mbah Keter. Matur sembah nuwun kali Mbah Keter barang iki. Nggih. Sairingan-iringane barang wah, digawe. Wah, komplit. Sak trek-treke barang kok kowe iki. Jian didukung full tim ya Mas Gading, kecuali beberapa yang tidak bisa datang karena sudah terlanjur tanda tangan. Iya, betul sekali. Kerja sama yang lain. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Kenapa niki? Oh, nggih Mas Gading, mbok anu, napa? Mbok menawi matur nuwun lho kalih sekolah Mas Gading nggih. Oh, iya. Kalih Bu Putu, Bu Dini. Nggih, to niki sampun Mas Gading sekolah di SMP Tumbuh dan didukung. Nggih, Didukung untuk mengembangkan bakatnya. Wah, matur nuwun sangat. Matur terima kasih buat ya guru-guru yang ada di sekolah saya. Di mana sekolahnya Mas Gading? Aduh ya ampun. Jung. Nek kelingan sekolah niku terus ndredeg ya tok. Luwih ndredeg mbangane kelingan nek kudu mayang sewengi. Nah, oh, kuwi anu nomor satu. Ndredeg. Nggih ning sekolah kudu terus nggih Mas Gading. Kudu. Nggih. Arep absen. Oh. Kalih anu Mas Gading matur nuwun sak dalu menika sponsor yang lain adalah Simbah. Wah iya. Nah, Simbah, Simbah, Simbah matur nuwun. Kalih tante, tante Wahyu matur nuwun. Wah, suporternya banyak ya, malam ini. Banyak sekali. Ada yang bawa trompet juga tadi. Tadi mau naik panggung tuat tuat tuat. Nah, oh saiki wis polsek. Napa meneh niki? Oh, matur nuwun kalih penggemari Bapak sing tasah yang masih setia. Nggih, iya. Sing tesih streaming terus di channelnya Dalang Seno Kisah Nugroho dan yang lain-lain KPK Ki Gading Paukir, Ki Gading Prasetyo di channel-channel yang sudah tidak asing lagi. Ya, ini okay, berapa ribu penonton niki mau? Oh, 7.000. 7.000, alhamdulillah. Matur nuwun apresiasinya. Nggih. Kenapa niki Mas Gading? Ah, kan ngono. Napa-napa nggih, angsal. Lho, bakal. Apa ajeng nyekel banyak, kula padoske banyak, Bu. Mbok ora ntratak kowe iki. Ayo guyon-guyon ya, Bu, ya. Iya. Ndakne sepaneng ku. Gambyong. Aduh, ampun. Iki mau wis WA, ning aku ora nyanyi lho, Le. Aduh, jani kenapa? Mana soalnya nek nyanyi niku kula mesti kalah. Oh. Kalah kali unggis, Man. Nggih, leres.
Om Kiswani sensei. Pun, napa? Mas manut kok. Napa kok manut niku pripun? Ngomong-ngomong napa? Pak Mbah Keter kan napa kula Mbah Keter? Wah. Tampang awal. Wah. Duduk. Ngaten. Heeh, gelega-lega. Isa-isa apa nali juga. Kula mboten saged e. Biyen ki jare, wah, juara-juara terus. Wah. Niku mbiyen e Mas Gading. Nggih. Dicoba lagi. Umpama mau juara nggih to. Ha, nggih. Joget napa, Yuan? Joget. Nggih. Bebek adus kali po. Napa ajeng balonku ada 5. Waduh, wis. Nggih, gambyong pangger. Oh, gambyong ki jaman sekolah wis rapal e. Sak gerak-gerak e. Wah, iki abot-abote anak lanang. Ya Allah. Aku main dikongkon. Ngeraku mau. Angel iki. Iyo ngalah. Wah, wis lali e Mas Gading aku ki. Eh, tari piring tuh saya kelingan kecan iki. Ya, nah, sabuk kula pun aku ya sabukku ya miring ora meh tali. Nggih pun, ning sak gerak-gerake wong kula pun lali e gambyong niku. Nggih. Ceritani, ya, okay. Jari ini Pak Dibimo, menggah-menggah leh, leh menggah-menggah campur ngeredek gitu leh. Jari ini Pak Dibimo, lakon sing digawake yang dibawa malam ini adalah lakon ya di Argentina, tapi ini adalah lakon yang dibawakan Bapak pertama kali. Pas Mayang Malam. Nggih, Mbak nggih. Ano-mano bong, tapi satu lakon Ramayana nggih. Mugi-mugi berkah nggih le untuk mengawali nggih. Amin, amin. Nggih, kula ndredeg. Kula grogi, Mas Ipul ya grogi ya, Mas ya. Grogi. Mau ya nih gue kena kyo grogi ya kemana depan lagi. Ayolah, ucap. Isin dewe aku langsung tenano. Empon niki. Empon toh. Ya pun. Makanya nak suwe-suwe kula mboten purun medun niki teng riki terus. Nggih, nek mboten purun medun napa kula aturi mabur. Nututi jatayu. Pun nggih Mas Gading. Nggih, matur suwun. Sukses nggih Mas Gading. Nggih, kok ibu-ibu? Oh ya ibu. Ibunda. komplit.
Saiki iki ono sawirane lho, Truk. Nek tak wacani meneh mikir-mikir. Eh sawiran ki aku. Wah. Kon mau jom kisuan bayi. Iya, no. Sik-sik ora ketok e. Niki bukti transfer nji, Mas. Iki. Niki sawer kagem Mas Gading 500.000. Sukses dan semangat terus Mas Gading dan kagem WL. Nyuwun gending setya tuhu. Nembah nuwun saking kula Ibu Tami Malang. Eh, sing nyanyi sing nembang sapa? Wah, wow, ada turu ae ra tanggung jawab iki engko meng nopo amplop. Wah. Sing mikir kene sing nopo kono. Ah. Sing alus-alus setya tuhu alus ra to? Ayo nggih embo, bagine tangi. Ayo kenangan. Anu biasane Mbak Ayu. Nek aku ra wani trataan karo iki. Oh ndak bandem wilahan demung karo kae. Ah. Wah. Wah. Mangga. Teriki napa teriku? Anu, nek perlu nggih mabur nek saged. Ngambah dir kantor. Mikir ngopo ae? Tak wangi bandem cempol apa? Ya. Nggih. Arep golek sing enteng wae. Eh, Sugeng Dalu, Pak Dalang. Sugeng Dalu iki, Mbak Ayu Purwansari. Pripun rasane? Rasa apa? Stroberi, coklat. Mboten maksudnya iki dalang pertama. Oh. Dhewe. Nggih. Rasane iki rasane. Campur aduk. Nggih. Grogi. Nggih. Seneng. Bahagia. Apa sih jenenge kae? Ah, kaya pokoke telu kuwi dadi siji. Iya. Nggih, mugi-mugi benjang meleh nggih, terus nggih. Nggih, sinau terus, mugi saya apik. Nggih ta? Nggih. Pokoke sae-sae kados e. Sae-sae terus. Nggih, menika kula ken apa niki? Ken nganu koprol. Ngawak semene akan koprol itu apa? Nggih. Nganu nembang setya tuhu. Setya tuhu. Nggih, setya tuhu. Niku pemundutan saking sinten? Saking Ibu. Ibu Tami saking Malang. Oh, nggih. Kangge bawa napa langsung? Bawa. Ayo bawa. Eh, ning mau bawa ketoke ngalor. Loh. Nggih ngagem bawa. Nggih. Pindah mimilan mintuna
kasih. Yuk, setia tuhu, dados. Aku kang setia satu. Mas Gareng, Mas Gading, komplit. Semangat berbudaya dan semangat meneruskan cita-cita Bapak dalam mengenalkan wayang kulit ke generasi muda. Request tembang Kembang Rawe dan Orang Iro. Kur, bersama Jinden. Sing Orang Iro, sing Kur, ya? Atau? Oke. Nanti saya transfer ke rekening Ibu 1 juta buat Mas Gading. Ingin kok diketok ibu ra ya? Oke. Ditambahi Mas Solikin. Konju menang, Mas Solikin konju menang. Wih. Kali Mbak Orisa dan Mbak Agnes. Thank you.
Halo. Halo, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun? Niki kan nendi to? Nang buri. Mungsuh loro iki. Heeh, mungsuhe kudu loro. Iya. Piye, Mas? Nek ngedep koyo ngene iki, Mas. Soal iki tengah no. Nang tengah, Mas. Heeh, tengah. Nek kepepet piye? Pancuran kepet sendang. Waduh. Pripun kan pripun iki? Ampun kan kopral lho. Nah nggih kan nganu to mabur. Iki mbiyen bapakne ngajar anake arep ngajar kok ya. Yo mangsaku kok ya wis ora kon munggah kok munggah meneh kan. Ora cilik ora sing tuwa. Sing cilik arep mulai iki. Oh arep mulai iki lagian. Yo wis ora apa-apa, ora apa-apa. Anggere mbayar. Lah iki. Urung sido lho, Mas. Ora guyon kok. Oh, guyon. Guyon le. Aku melu seneng ya. Aku ya melu. Heeh, sukses. Sukses pokoke. Wong nek ngedep ngene iki ya lho. Ha iya. Piye? Ngedep loro, cemerlang ya. Cemerlang. Yo nek ora nyengkuyung ra ora tekan kene aku. Ha iya. Nyengkuyung sampean to. Mergo seneng. Nek ora seneng ora tekan kene. Mulo nggih seneng. Ning mau ora latihan nyun ngapunten. Nggih mboten napa-napa ae. Ayo ijole tok kon ngadeg yo aku yo gelem ngene. Wingi wis latihan pindho yo tak sengkuyung. Wis ki mau sampe banget ki mau yogane ki. Ya sak dalange sak sindene. Ming aja do ngarep-arep lho iki. Ayo Le, kan piye iki? Nembang kembang rawe. Oh ya. Heeh. Mm. Dibawani lho. Oh siap, Pak. Sik bawa Mas Solikin ta, Mas Solikin. Siap, oke. Kelo, ada? Heeh. Eh. Wah, lho wah iki buntu. Pahit, pahit. Bawane piye? Bawane mau wis ngidul. Mau bareng alor. Saiki ngulon. 12 ngidul. Bawane putri ya, sing oh, bawa putri. Oh, putri aku rapati apal ya. Sing lanang salto. Koprol. Salto. Nggih. Siap. Oke. Okay. Salto. Yo gek do mapan. Ayo. Dimasuk Mas, Mas. Oh, iya. Ora, Jo. Yo ngene kok gadus piye carane? Yo, aja diajari satu sik kae mesake. Sing apik lho ya, Len. Ayo gek bawa sapa sik? Mbak Agnes napa Mbak Olizari? Manut, monggo. Heeh, sing gedhe sik, iya. Sing gedhe sik tengen sik. Yo monggo lagi sik. Wah, ora maksude iki Olizari nang tengenku ngono lho. Terus sik kiwaku ngono lho, wajan. Tak delok iki gedhe sapa? Wah, ora ngerti aku. Tak apa-apa, Mas. Ora wani yo. Monggo, Mbak. Ya ya wis. Wonten simak. Ngapunten nggih, Mak. Arep bagi piye ya? Lha piye yo? Gentenan. Gentenan. Manut jenengan, Mas. Siap gentenan. Mbak Agnes saiki. Wis tutup karo sik kuwi. Tutup durung, Mas. Yo engko baleni teh. Suwe-suwe. Suwe suwe. Ora wis ora ora. Aku tak nyekel nggon aku dhewe wae.
Tak cekle dhewe. Ndak melayu. Oh, malah do lali. Yo, kowe meneh ra kok. Kok gek Rizal. Pindo-pindo ya, Mas. Omonganmu jare tekan ati. Tekan ati ora, Mas? Tekan banget iki, San. Berarti lahir batin to, Mas? Lahir batin. Bojoke turu iki. Janji jebul tukang apus sampun. Oh, wis rampung. Mas iki kebayaku karo Agnes karo sinden kabeh anyar lho baru. Oh, kiriman dari Yuseli kebaya. Terima Ternuan, kasih. Ibu. Kita cantik ya, alhamdulillah. Nah, ibu ini, ya karena ya gelem bu. Wih, ngumpung mana? Ya rapopo. Ya rapopo. Kok nek cair barang? Iya, Mas Gading, saat niki? Sesuk bar tanggal 14. Nanti saat kita. Yo, monggo monggo. Salatri kang kapitaning Suryo tining Wengkawa Andra sumembur saking sariro risang sekaring na Lindro sukming lolo setyo asmoro di diwataning sukming nalo no
sarira kang madya dipyo amujo harjo harjane ngebawono kuduk manyar-manyar selikur dina gamana gaplungana prikantel buntuting selikur layak to layak prenjake padha nganter jagune padha tarung jebul pertapan soko lima kerawan kadangku sinorohwadi adipatih Harya Sengkuni adipatih sasampunipun lenggah kanthi prayogi keparenga ing teng raka ngaturaken pasegan panakrami tuwin salam taklim sami manggih karaharjan adipati Harya Suman inggih kakang Penemban Durna inggih awit mundi pangestunipun kakang Palibaya wakne Gondel Durna kasembuh pengayomaning Jawata lulus raharjo piswanipun ing ngerai ploso jenar mboten manggih alangan setunggal nopo kejawi saking menika kakang wakni Gondel Durna salam taklim kula mugi katur wonten sanipun kakang Penembaning Soko Lima adipati Harya Sengkuni